suwon wis ngancani aku selama iki wis iso saling nguat-nguati kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut tatak lakune
dijumpai pun yang sepuh kasebat wong pun pampul terakhir sinten oleh suasana yang kalian siapkan jadi berkali terus lihat di sampus atau juga ketika itu dari hormati tidak ada tubuh kata bisa kecamatan kali tidak ada tidak ada wismi satria wismi pilihan wajah putri menjadi pembawa sekalian ini pusat ikat tinggalnya pada bulan Januari bisa dilakukan kecamatan Karanganyar Kabupaten Kulai. Tersebut memiliki provinsi sekitar 1,4 km. Perbatasan sangat dari Kabupaten Projo Kabupaten Purwokerto bersatu pada sebagai kota ulama Polda Orang Satu Somal Satu kita berkaitan sosial waktu tidak tidak bekerja kita yang tidak satu pada kami tidak boleh seberapa ini kita diselesaikan pertama semua tidak satu dengan menjadi pada pembawa saya kita rumah perkara silakan kita kepada semua yang ada juga sebenarnya di Papua. Sebenarnya saya dicoba pada aku akan membahaskan karena saya aku pada dan saya dicoba untuk pada itu dan yang saya kirim kepada dewan dan ayat suci Al-Quran. Tadi dan kita dicoba memiliki wawasan Tuhan. Lanjutkan saya dicoba pada kualitas menjadi Tuhan kepada Allah yang aku bagi Tuhan atau pangkat Tuhan. Pada diri saya berkata Tuhan. Kemudian saya berkata laksanakan acara pembukaan dari Bapak aku Pangadiko Pasar jika diletakkan menjadi buku wakil wakil buku desa buku sampai kami Pangadiko Pasar sastra Pangadiko Pasar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad amma ba'du.
dumateng panjenenganipun para pinisepuh sesepuh saha aji sepuh ingkang pantes sinudarsana saha kula senani, dumateng panjenenganipun para bapak saha ibu ingkang kula hormati saha kula bekteni, langkung-langkung keluarga ageng Ibu Darmini Rohmadi ugi ingkang kula hormati saha kula sayangi. Saderengipun matur pamunten awit ngirangi kamardikan panjenengan sedaya. Mbok bilih panjenengan sedaya nembe nedeng-nedengipun lelenggahan. Panjenengan sedaya ugi nembe sekeca-sekecanipun wawan pangandikan. Awit rikalenggahan siang punika kula dados talanging basa utawi dados duta saraya saking Bapa Wanto Wismanto ingkang boten kepawi matur wonten asma panjenengan sedaya awit nembe birawaning manah utawi bahagia. Dene wonten ing siang punika alhamdulillah nggih sampun sawetawis wekdal Bapak Wanto Wismanto sampun ngemah-emahaken putra-putrinipun ingkang sesilih Roro Ayu Wisni Santia Ismi. Para bapak saha ibu ingkang kula tresnani saha kula hormati wonten ing mriki kula ambali malih bilih kula dados wakil utawi duta saraya saking Bapak Wanto Wismanto. Ingkang sepisan monggo tansah kula dherekaken ngunjukaken puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ingkang ing siang punika ternyata taksih maring kenikmatan ingkang awujud nikmat sehat, nikmat kawilujengan, sehingga wonten ing kaludhangan siang punika kula sedaya saged makempal manunggal wonten ing gedung tercinta Candirejo punika. Jangkep ingkang koko kalih kula ngaturaken salam taklimipun kalian keluarga ageng Ibu Darmini Rohmadi kan diatur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi kanthi atur salam taklim kala wau saged mempererat nggih hubungan ing antawis Bapak Wanto Ismanto sekalian Ibu Darmini Rohmadi punika. Nggih. Ingkang salajengipun kula ugi ngaturaken utawi masrahaken pinanganten kekalih nggih. Mbok bilih beberapa hari yang lalu kula ngakoni nek mantene masih seger waktu itu nggih. Sakniki beda. Nah, alhamdulillah dengan bedanya niki mugi-mugi gek kadah putra kagungan momongan nggih Pak nggih. Momongan ingkang soleh saha sholihah nggih. Mula-mula dibatin kok ngantene karo nggih diserahke kok saiki wis loyo beda. Alhamdulillah nika yang kita syukuri, kita bahagia sekali. Ingkang salajengipun niki wau gandeng pun siang nggih. Bu Darmini mampir ten pasar Senggol gandeng siang rakumanan apa-apa entene oleh-oleh sekedhik nggih sepisan malih oleh-oleh sekedhik wau saged kula ambali malih napa niku saged mempererat semakin erat hubungan saking Jungkare kalian saking Nggathak Tempur Sari nggih. Mbok bilih mekaten ingkang saged kula aturaken lan nika hari ini padat sekali Pak nggih. Mbok bilih nika sampun siang panas sekali, tidak ada baiknya kula nek matur kata-kata nggih niku panas sekali saking kawula mekaten lan anggen kula sowan mbok bilih wonten kekiranganipun ingkang manggen wonten ing pundi kawon sepisan malih kula ingkang amakili Bapak Wanto Ismanto tansah nyuwun gunging samudra pangaksami. Lan sak mangke kula ugi nyuwun pamit mugi-mugi sak wangsulipun saking gedung Candirejo menika sak mangke ngantos Jungkare selamat lancar mboten wonten halangan satu apapun. Mekaten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wijang wijiling pangandikan datan boten atur pangandika kang karempit. Niki kula nampi isyarah miki penjaripun Bapak Wahid Musin adalah kepala desa Jungkare. Mangke nenggoten gedung Sri Kandi Pak nggih. Nggih. Panjenenganipun Bapak Legiman DPRD P3 Pak nggih. Niki sedaya mangke nggih sowan wonten gedung Sri Kandi. Oh, masyaallah. Alhamdulillahirabbil alamin. Saya berkesami.
Purnanipun atur pangandika pasrah kalajengaken pangandika panampi ingkang kinurmatan panjenenganipun Bapak Sutarno mobil sampun sami dekati pangandika pasrah pangandika panampi sasana pambiwara kasumegakaken. Matur suwun wekdal ingkang sampun kaparengaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang katur panjenengan sedaya. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Kawilujengan karahayon katentreman kabahagian karaharjan mugi tansah tumantuk wonten ngarsa panjenengan sedaya. Ingkang kinurmatan panjenenganipun Bapak Wakit Muhsin minangka duta pangarsaning lampah pangombyonging risang pinang temanten sekalian saha minangka sulih sarira saking panjenenganipun keluarga ageng pisan Bapak Wanto sekalian Ibu Samjiah saha sak penderek ingkang satuhu kinurmatan. Minggahipun katur panjenenganipun para pinisepuh, para sesepuh pepundhen sepuh ingkang hanggung mastuti pepayon ing kautaman sampun pana ing pamawas lebda ing pitutur ingkang satuhu kinabekten. Lumaber dhateng panjenenganipun para tamu kakung semawana putri kadang mruda werda tumaruna ingkang pantes kinurmatan. Agunging pangapunten mugi tansah kaparengaken dumateng kawula awit kawula kumawantun mangadeg jejeg wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Hamestuti pambudutipun panjenenganipun Ibu Darmini. Panjenenganipun awit raos bebek bombong birawaning manah mboten kewawi matur kiyambak. Namung miji dhateng kula kinen hananggapi awit rawuhipun saking keluarga ageng Besan Sutresna sak pangombyong. Namung sadèrèngipun kawula matur menggah wekasating gati keparenga mboten enten awonipun kawula ngambali ngunjukaken raos puji dalah syukur wonten ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala. Karana barokahipun kita sedaya saged makempal pinanggihan kanthi kawilujengan karaharjan kalis ing rubeda nir ing sambe kala. Mboten katarompen selawat salam mugi tansah kaaturaken wonten ngarsa dalem junjungan agung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kita sedaya benjang wonten ing dinten akhir kalebetna ewanipun umatipun Kanjeng Nabi ingkang angsal pitulunganipun. Katur panjenenganipun Bapak Wakit Muhsin ingkang sampun paring pangandikan. Ing mriki panjenenganipun Ibu Darmini ingkang sepisan ngaturaken sugeng rawuh panjenengan sedaya. Panjenengan sedaya sampun kersa hanetepi punapa panyuwunipun Ibu Darmini anggenipun wonten ing siang punika ngawontenaken tasyakuran boyong manten. Salajengipun sedaya para keluarga ageng Besan Sutresna kang kinasih sak pangombyong sugeng nyekecakaken lelenggahan. Atur ingkang asal ajengipun
Kawalau panjenenganipun Bapak Wakit Muhsin sampun paring salam taklim katur panjenenganipun Ibu Darmini. Dawah sami-sami kawangsulan kanthi wasilah Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kanthi salam menika anggenipun panjenenganipun Ibu Darmini ngawonten tasyakuran saking purwamadya wusananing samangke tansah pinaringan kaliwijengan boten enten atangan satunggal punapa. Menggah wikados ing gati ingkang angka salajengipun panjenenganipun Bapak Wanto sekalian Ibu Samsiah lumantar Bapak Wakit Muhsin kala wau sampun hanyuwanaken pinang risang temanten sekalian pun sesilih Bagus Riyan Dwi Santoso putra Atmaja kakung panjenenganipun Ibu Darmini sekalian Bapak Rohmadi almarhum sampun kadhawuhaken kalian Roro Ayu Wisni Santia Ismi putri siwinipun panjenenganipun Bapak Wanto sekalian Ibu Samsiah. Lampah panjenengan sampun kalaksanan kanthi wilujeng wonten ing papan punika. Dadosipun risang pinang temanten sarimbit sampun katampi kanthi suka bingahing penggalih. Wondene hamba bilih panjenenganipun Bapak Wanto sekalian Ibu Samsiah nyuwun pamudhutipun wonten ing tlatah dusun Gathak dumateng panjenenganipun Ibu Darmini kagem temanten sekalian dipun paringi senjata dipun paringi panggula wentah murih anggenipun sami bebrayan samangkeh pinanggiha kabahagiaan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Namung nggih sakgadukipun insyaallah panyuwunan panjenenganipun Bapak Wanto sekalian Ibu Samsiah ingkang saking Jungkare dapun badhe dipun estokaken kalian Ibu Darmini sakmadyanipun. Kosok wangsulipun hamba pilih samangke pinang temanten sekalian cumondhok wonten ing Jungkare mboten sanes panjenenganipun Ibu Darmini katur panjenenganipun Bapak Wanto sekalian Ibu Samsiah mugi panjenengan inggih kersa hanggula wentah kagem temanten sekalian miturut satataning adat wonten ing masyarakat Jungkare. Namung gadahi panyuwunan monggo sami-sami hanetepi darmaning asepuh penganten sekalian putra putri penganten sekalian sareng-sareng dipun kula mentah kagem hanuju mergi kautaman dadosna keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Atur salajengipun hamba pilih kalau wingi utawi rumiyin sampun kalaksanan ijab qabul saha wisudan jati kapanggihaken temanten kakung saha putri ngantos dumugi wonten ing siang punika panjenenganipun Ibu Samsiah saha Bapak Wanto lumantar panjenengan Bapak ingkang sampun atur pangandikan saestu panjenenganipun Ibu Darmini namung saged ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng keluarga ageng Bapak Wanto sekalian Ibu Samsiah. Dene atur salajengipun kala wau mbeta angsal-angsal mugi sedaya menika nambahi raketipun anggenipun sami keluarga bebesanan saha mugi katur panjenenganipun Bapak Wanto sekalian Ibu Samsiah dadosa amal sae panjenengan saha Gusti Allah
paringi lelentu ingkang langkung kathah utawi matikel-tikel. Hambok bilih saklajengipun samangkih sak sampunipun laksitaning adicara pahargyan wonten ing siang punika sak rombongan sak pangambyong temanten sarimpit saha keluarga besan kang kinasih badhe ngersakaken derek kundur tindak kundur. Panjenenganipun Ibu Darmini namung saged matur nderekaken sugeng kunduripun kanthi pandonga mugi lampah kundur panjenengan tansah tinebehna saking pringgo bebayaning marga ngantos pidalem panjenengan sowang-sowang kanthi wilujeng pinanggih kalih keluarga panjenengan makaten. Ing salajengipun hambok bilih panjenenganipun Ibu Darmini lumantar kawula anggenipun hanampi karawuhan keluarga ageng besan kang kinasih sak pangombyong sak penderek saha duta sak panyaraya anggenipun nampi karawuhan panjenengan estu panjenenganipun Ibu Darmini namung saged ngaturaken agunging pangapunten ingkang langkung kathah. Ing wekasan kanthi ngagungaken asmanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Risang penang temanten sekalian katampi. Salajengipun badhe kasuwunaken doa saha pangastunipun dumateng para rawuh sedaya saha para sesepuh punapa dene ingkang dipun sepuhaken. Kawula piniji hambak bilih minangka talanging basa saking panjenenganipun Ibu Darmini enten kalepatan anggen kawula matur. Tesih kathah cicir cewetipun gonyak-gonyak ing atur. Kanangka nggih tesih jubluk pangertosan kula kawula nyuwun pangapunten kagem sedayanipun. Ing puputing atur wekdal kawula wangsulaken sederek pranata adiwicara akhirul kalam kathah lepat nyuwun pangapunten billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Makaten Sayyid Bergasami pangatika pasasopanapi sampun paripurna katuraken matur suwun dhateng panjenenganipun Bapak Sutarno. Sayyid Bergasami punanipun atur pangandika pasasopanapi kalajengaken sumene sawetawis waosan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim badhe kasuwunaken wonten samadyaning pahargyan. Babile sampun sambat gati kunjuk panjenenganipun Raka Mas Putih Purwaka. Qira'atu matayasara min ayatilah kasumangkaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqakum min turab
ثم إذا أنتم بشر تنتشرون ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasulul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin. Makaten bawasan ayat suci Al-Qur'anul Karim sampun paripurna sang yen berkah sami tumunten adicara jumbuh kalian kintaka ulama ingkang sampun katampi doa pangestu pian sami ingkang dipun santu parandene doa wonten ing siang menika kepareng badhe kasuwunaken panjenenganipun ingkang kinurmatan Bapak Kiai Zaini Hasun. Wabilih sampun ingkang hati panjenenganipun Bapak Kiai Zaini Hasun sasana pambiwara waosan doa kasumangkaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Sagunging para pembenan sepuh sesepuh ingkang pancen bektosi, para bapak, para ibu, tamu undangan yang sedaya kinurmatan, inangkung panjenenganipun Saibul Hajah, ibu dalam sekeluarga, soho sederek pisan Bapak Awanto, Ibu Samsiah yang satu bagya mulya, ugi dateng istri penanganten sekalian ingkang saitu berbahagia. Wonten ing kesempatan menika kawula dipun suwuni dhateng Saibul Hajah yanipun ibu dalam sekeluarga sareng panjenengan sedaya jumbuh kalian atur undangan kesampun sami tampi yen menika dipun suwuni doa ndongaken dhateng Sri Pinanganten sekalian Mas Rian
saha Mbak Ismi nggih. Kanthi menika monggo kita sawetawis nata manah kanthi hudur, kanthi khusuk kita sareng-sareng donga kula ingkang kepareng badhe nderekaken li ridho ilahi ta'ala wa bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam nakhusna ruhi Bapak Rahmat bin Bapak Arjo. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lijamil mu'minina amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Ya Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'al ijtima' hadha nafi'an mubarakan fayakunu kullu minal wa arusain farihan masruran wa mimunan. Allahumma alif bain arusain kama alafta sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa bain sayyidatina Khadijatul Kubra. Allahumma zuha khairul mal wa dzurriyyati barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Makaten kula ngapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cekak aos among mentes menggah kasuwanipun doa-doa ingkang sampun katuraken penjanipun Bapak Kiai Zaini Hasun. Sangyanipun warga sami swasana kasih sawetawis penjanipun Ibu Darmini rahmati sekalian kala wangsa kinen nyuwanaken panjenengan sami pakurmatan ingkang sampun kasediaken pakurmatan kang sepindah pisuwananipun kadang-kadang catering pita saking nusukan saking Palur kanthi wontenipun parade catering.
Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kelajenganipun samangke mbok pilih kasuwun Bapak Wahid Muhsin sinten pepriagung ingkang kepareng badhe kastaos pakurmatan foto linangkung sepindah keluarga ageng saking Jungkari gilir gumati kasuwun pinarak wonten sasana pinajang lajengaken foto minangka jangkewing pakurmatan sepindah malih keluarga ageng saking Desa Jungkari Bapak Wahid Muhsin monggo sinten kasuwun pinarak wonten panggo pinajang lajengaken foto kelajenganipun monggo Mas Nur kadang seniman seniwati Mas Nur ki mau lingnya Mas Nur sing nari mau linang apa wedok tak deloki linang apa wedok nek wedok kok dodone rata rapat apa enggak Mas Nur kadang seniman seniwati saking Banjarsari Surakarta kepareng badhe sowan putra panjenengan. Dirjih matur sebanipun kadang kula pambiyawara ingkang sampun kepareng nyaosaken wekdal dumateng kula sarencang Campursari ringkes Dharma Wedding Musik ingkang mijil saking tlatah nusukan ingkang dipun pandhegani dening Diajeng Mia. Wonten ing siang kalenggan punika kepareng kula ngaturaken salam pambuka kunjuk dumateng sagung para tamu wilujeng lelenggahan kanthi marado martikaning penggalih sinambi anyrantu angrahapi pasugatan saking kanca-kanca Ketrik kepareng ngaturaken salam wilujeng dumateng sagung para rawuh sedayanipun para bapak ibu sesepuh pinisepuh ingkang satu kinurmatan nyawiji lumantar Dharma Wedding Musik ingkang dipun pandhegani dening Mbak Mia mijil saking tlatah nusukan wonten ing siang kalenggahan punika sesarengan mangkempal nyawiji silaturahim wonten ing salebeting tata cara margia dawuhipun risang temanten sarimpit njenenjipun kusumaning ayu Rara Wisni Santia Ismi ingkang sampun jinatutrami dening pun Bagus Rian Dwi Santoso sinartan memuji dumateng Sang Sratmaja temanten sarimpit mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan ugi warahmah ayom jenjem kanthi kebaing kantentreman satemah bagya mulya sembada apa kang jinangka basuki apa kang sinedya sinarengan kalian Dharma Musik Entertainment wonten ing siang kalenggahan punika kula nganti kalih Widyawati ingkang kosong tunggal ingkang ngagem busana biru lemu kinu-kinu Diajeng Febri Dharma Wedding Musik kepareng jumeneng sumangga sesarengan nyawiji kalian Dharma Wedding Musik Entertainment. Alah Mbak Yu kene moratnya ketemu kakang kene Mbak Yu caos lelipur dumateng sagung para rawuh dene Widowati ingkang kaping kalih dening Diajeng Hesti Dharma Wedding Musik ingkang mijil saking Surakarta Hadiningrat semoga nyawiji sesarengan. Kekali Widowati badhe ngaturaken satunggaling tembang pambuka saking Dharma Wedding Musik wonten Diajeng Sinta Febri kalian Diajeng Hesti Dharma Wedding Musik Entertainment. Salam pambuka papiling sumangga kita bersani sesarengan. La
dijaga istiqomah lan sing tumanina luwih sempurna yen berjamaah luhur lan Suci ngadoke pinamungka Jadi mekaten kalau wau salam pambuka saking Darna Wedding Entertainment. Semoga Kak Putri Sinta kebareng nyawiji lumantar Darna Wedding Musik Entertainment paling lelipur suka parisuka kunjuk dumateng sagung para tamu. Masih bersama Darna Wedding Musik Entertainment. Terima kasih ya. Sebelumnya diucapkan dulu untuk mempelai berdua di sana. Ayo Mas. Selamat siang untuk mempelai berdua. Selamat menempuh hidup baru. Ya. Selamat berbahagia. Semoga menjadi keluarga yang ayem tentrem sakinah mawaddah lan ugi warahmah dunia ngantos dumugi akhirat mangke. Amin Allahumma amin. Mugi-ugi pinaringan momongan ninggal pinaringan momongan ya. Amin amin.
Baik, hari bersama Dharma Wedding Entertainment di sini ya. Untuk para tamu undangan di sana. Suprene nggonku ngenteni janji iki prasetyane ati kadung tresno ring sliramu dawa bagus rayang menyetina waktu ning ati katon ra bisa ilang saya suwe saya ora karuan nadyan mau tansah anggadang aku samar yen sliramu ra kelingan wong bagus anti-anti cepicer semoyo wae aku tresno karo kowe tekane atimu saya gawe lara iku prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal wayu yen durung nyandang sliramu ukurane tresno tutu padha nanging luwite asmara prasetyaning ati kadung tresno ring sliramu dawa bagus rayang nyetina waktu ning ati katon ra bisa saya suwe saya ora karuan nadyan mong tansah anggadang aku samar yen sliramu ra kelingan wong bagus anti-anti cepicer semoyo wae aku tresno karo kowe tekane atimu saya gawe lara iku ora prayoga aku ora
bakal mundur, aku ora bakal rayu yen durung nyandai seliramu. Ukurane tresno tutu bondo nanging lumite asmara. Ukurane tresno tutu bondo nanging lumite asmara. Kembali waktu saya kepada Lumiting ares moro saking Mbak Sinta Febri sampun kalampahan. Ingkang salajengipun kepareng pambyawara sigra mratitisaken lumadining gati ingkang salajengipun wekdal sawetawipun kawula sumanggihaken nuwun. Matur suwun kadang-kadang seniman seniwati Darna Wedding Musik saking Nusukan Banjarsari Surakarta ingkang sampun kepareng pareng wekdal dhateng pambiwara kepareng anglajengaken menggah langsung ing adicara candhaipun. Saya berkah sami niki ceritane keluarga saking Jungkare niku jam 2:30 kedah sampun wonten Gedung Sri Kandi. Ya Pak ya. Keranten wonten keluarga ingkang badhe adicara tasyakuran wonten Gedung Sri Kandi. Mengke panggih malih insyaallah Pak. Parandini kasih kesaat lawis penjaripun Ibu Darmini telah kala wangsa kepareng ngaturaken atur pambagiarjo niki atur pambagiyazwana kunjuk dhateng ngarsanipun para sami. Bapilih sampun samakta ingkati kunjuk penjaripun Bapak Imam Suparno kasuwun amartosaken menggah babaring atur pambagiyazwana saha atur pambagiyarjo. Parandini samakih Ibu Darmini sekali kang putra temanten kekalih ugi penjaripun Bapak Wanto kasuwun jumeneng murih meratisaken lumatinipun adicara pambagya harja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil azim. Amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddah wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Al-ayah sadaqallahu. Kunjuk wonten sanipun saking para pepunden, para pinisepuh aji sepuh ingkang anggo ing mastuti lebda ing pitutur pana ing pamawas ingkang dahat pinundi. Kunjuk wansanipun para alim, para ulama ingkang siang rati tansah sumanding marang kitab suci wahyuning ilahi pinangka dados panuntun ing kemlating manembah wonten sanipun Gusti kang Maha Suci satuhu ingkang luhuring putih. Kunjuk sanipun kadang pisang sutresna menipun Bapak Wismanto sekalian Ibu Samsiah sumurampipun dumateng para tamu undangan kakung mewah putri ingkang kami hormati. Ugi mboten kesupen saking panjenenganipun grup seniwan seniwati campur sari ringkes saking tlatah Surakarta ingkang kami hormati. Nuwun ing mriki kawula kepareng sumanatur wonten ngarsawen sami. Sakderengipun matur lumpuring samudra mriki tansah rumentah dumateng kawula awit ing mriki kawula jumeneng cumantaka kumawantun gempil kamardi kanjenganing kosami ingkang katemben sekeca wawan pangandikan. Niki mboten ngira-ngira subasita tata krami
Awit ing mriki kawula piniji saking yanipun almarhum Bapak Rahmati Ibu Darmini ingkang supados matur ngaturaken menggah babaring karya wigatos gati wonten ing ari kalenggan siang menika. Sakderengipun kawula matur langkung rumiyin monggo menawi sami kawula dherekaken tansah aturaken puji syukur alhamdulillah wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun nubaraken rahmatipun dumateng panjenengan sami telasan kawula sehingga wonten ing ari kalenggan siang menika tan sami telasan kawula saged makempal manunggal silaturahim wonten ing gedung Candirja mriki kanthi kawontenan wilujeng sambikala mboten kirang satunggal menapa. Ugi mboten kesupen sholawat serta salam kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita sami tenggo-tenggo syafaatipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Sagunging para tamu kakung Mbah Putri ingkang kula hormati. Nuwun mriki kawula kadhawuhan ngaturaken menggah dados wigatos ing gati saking yanipun almarhum Bapak Rahmati Ibu Darmini. Namung panjenenganipun boten kuwawi matur pribadi. Awit panjenenganipun saking bombong pembek pirawaning manah. Nampi krawanipun sagung para tamu kakung Mbah Putri sedaya kala wau namung kaampah wonten saklebeting manah kandhek wonten ing sakmajaning jangga. Pramila ing ari kalenggan siang menika kula ingkang piniji kadhawuhan matur ngaturaken menggah babaring karya sejaning gati. Menggah atur ingkang salajengipun kawula murwakani atur saking milipun Ibu Darmini sekeluarga ingkang kos pindah ngambali matur ngaturaken pambagih wilujeng awit sak rawuh jenengan sami ugi ngaturaken sanget gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Pilih panjenengan sami sampun kersa mijakaken wekdalipun ngrawuhi menapa ing dados undanganipun. Mbok pilih sedaya kala wau sampun cetha lan terwaca sampun kaserat wonten salebetipun Cintaka Ulem. Nggih panjenenganipun netepi dharmanging sepuh noni nggih mono kremekaken putra kakungipun ingkang sesilihipun Mas Riyan Dwi Santoso. Daup kalian atmaja putrinipun Bapak Wiswanto sekalian Ibu Samsiah ingkang asmapun Mbak Wisni Santia Ismi. Alhamdulillah wondene ijab kabul tawi akad nikah sampun kalampahan dikala dinten Senin Surya kaping 9 Juni taun 2000 selangkung wonten ing dalem Jungkare kanthi kalampahan wilujeng sambikala mboten kirang setunggal menapa lumantar saking petugas kantor agami Islam Kecamatan Karanganom lan miturut peranatan agami Islam. Sedaya kala wau pikantuk barokah lan ridho saking Allah Taala tansah manggih rahayu wilujeng mboten wonten alangan satunggal menapa. Pramila ing siang menika panjenenganipun Ibu Darmini keluarga ngawunaken acara boyong temanten ingkang mapan wonten ing gedung Serbaguna Candirja saestu ngarawakaken sagung tamu kakung Mbah Putri pengantin sekalian badhe pun suwunaken doa restu sapangestunipun. Mugi-mugi kanthi doa restu pangestu saking para tamu kakung Mbah Putri saestu saged handayani dumateng pinanganten sarimpit anggenipun netepi bebrayan agung lan mugi-mugi samengkeh tansah pinaringan kawilujengan kebahagiaan ing tembenipun dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ingkang pinaringan putra ingkang saleh lan salehah. Saking para tamu kakung Mbah Putri ingkang hormati ugi mboten kesupen yanipun almarhum Bapak Rahmati Ibu Darmini ugi ngaturaken sanget dung panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng para tamu sedayanipun langkung-langkung dumateng para kadang kaneman kadang muda lan werda sanak kadang tangga tepalih pamong mitra ingkang sampun kepar paring pambiyantu
ingkang awujud menapa kemawon murih sedaya kawula saged ndadosaken lancaripun anggenipun almarhum Bapak Rahmadi Ibu Darmini anggenipun ngawontenaken acara tasakuran boyong temanten ing siang menika. Lan ugi ngaturaken gunging panuwun dumateng grup seniwan seniwati campur sari ringkes saking tlatah Nusukan Surakarta ingkang sampun paring pasugatan. Nuwun inggih saged ngregengaken swasana wonten ing siang menika ugi saged ndadosaken panglipuripun sagunging para tamu kakung Mbah Putri. Pramila sedaya kala wau piyambakipun almarhum Bapak Rahmadi Ibu Darmini awit sedaya sih pambiyantu pansami boten saged nyaosaken piwales menapa-menapa sagedipun namung ndedongak dhateng Allah taala mugi-mugi sih kadarman pansami dados amal kesaenan panjenengan sedaya. Ingkang salajengipun ing mbok pilih samangkih acara pahargyan prasedaya ing siang menika saking para tamu kakung Mbah Putri ing mbok pilih badhe ngersakaken madal pasilan badhe kondur piyambakipun Ibu Darmini keluarga namung ndedongak mugi-mugi panjenengan kondur saking gedung Candi Reja mriki dumugi dalem sewang-sewang tansah pinanggih keluarga wilujeng kali sirupida ing sambikala. Lan ugi nyuwun pangapunten mbok pilih Ibu Darmini menawi dene para among tamu ingkang nampi kerawan sami ngaturaken palenggahan saha caos pakurmatan. Kirang gupuh tanggap lan tangguh saestu piyambakipun lumantar kawula nyuwun lumutring sih samudra pangaksami. Mbok pilih mangkaten kang saged kawula aturaken menggah wikatos sing kadi sakenipun almarhum Bapak Rahmadi Ibu Darmini. Ugi kawula nglenggono mbok pilih nggen kawula matur wiwit purwa masa wasananipun kathah kekirangan kelepatan boten merani penggalih dan sami pramila kawula nyuwun lumutring sih samudra pangaksami. Sekap semantar atur kawula akhru kalam bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun menjadi Bapak Imam Suparno sampun kepareng ababaraken wikatos sing kadi rikaligan atur pambagya zuwana. Monggo Mas Nur katang seniman. Oh nggih, yen pangapunten matur sembah nuwun awit wektalipun lumantar Darna Wedding Entertainment KST sumangga kepareng jengkar saos panglipur suga parisuga kunjuk dumateng sagung para tamu. Matur suwun Kang Mas. Selamat siang, aturaken selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam bahagia nggih. Bahagia selalu kagem. Bahagia selalu kagem temanten nggih kekalih. Mugi dados pengantin ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Kasembatan tenan nggih Mas, nggih Mbak sakmenika wonten dados jatuh kramanipun. Sampun sah nggih Kang Mas. Diwet-wet nggih Mbak nggih. Kersane ngatos atut runtut kadya mimilan mintuna ngantos dumugi samangke atut runtut rukun nggih kaken ninen enggal-enggal pinaringan momongan badhe pikantuk momongan pinten Kakang 8 katosipun napa mampu Masku. Lah nggih Mbak Yu badhe ngersakaken lagu menapa kagem panglipur kunjuk dumateng sagung oh lestari kemawon nggih kalian menapa Dharma Wedding Darna Wedding Music Entertainment Lestari bersama Diajeng Hesti. Sang Dewi katon lam-lami ambabar wangi semi arom kembangi melati dasar wulane datari wong bagus setya rumaksana sasak apiara ing kartika
Kadya puspita ing nindra hanjang kepitresna rasa tresna kang sejati manggiha lestari hangitung tembang suci yang semi sajroning sepi cahyamu hamadani saratri tatya tembang ati malanangan kulalamu pemikiritan bawangan Semarang kebahagiaan banget manis silawan Darmawi sasat yora ing karetiko kadya puspita ing nindra hanjang kepitresna tembang suci yang semi sajroning sepi cahyamu hamadani saratri tatya tembang ati hangan-hangan kulalono pemiterikan bawangan marang kebahagiaan banget manis silawan wong bagus sing Jih diajeng Hesti matur sembah nuwun Kanthi Lestari nggih tembang saking Kak Hesti saged kalajengaken malih kalian Mbak Yu kula aja dolanan HP wae Mbak Yu ayo jumeneng karo pun sliraku ya bersama Kak Sinta Febri Lintang Asmoro Darna Wedding Musik Entertainment.
manise ati setiaku bisa anduweni marang sang Hyang Laksmi. Rasa kangen angin putih ingkang mulang dadi saksi payane katan balen jani janji
Sinta Putri. Lajeng mbok pilih sederek para tamu, para rawuh kagung Sumana Putri badhe paring lelangen, paring panjurung dana swanten makarya sesarengan pinanggih kalian Darna Wedding Entertainment. Sinten ka Mbak? Nggih, Mas sinten kalian Mas sinten sumangga kepareng nyawiji kalian Dharma musik sumangga Kang Mas. Mbok menawi wonten nawala sanesipun saking Mbak Dena, nggih sumangga Mbak Dena kepareng jengkaret nyawiji kalian Darna Wedding Music Entertainment. Nggih. Semoga Mbak Dena. Monggo Mbak Dena. Nggih, badhe ngersakaken lagu menapa? Jeneng ngaturaken wilujeng siang Mas. Wilujeng siang. Jenderek bebingah nggih Mas. Kada dumateng temanten kekalih. Nggih. Ngaturaken selamat menempuh hidup baru, semoga menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Allahumma Iki amin. ngantene pinter golek dino Mas. Oh ngaten. Nggih. Arep musim panas ning adem hawane. Nggih leres liripun mekaten nggih Mbak Yu. Digaske terus ya Mas. Niki Saya ngaturaken wilujeng siang Bu. Wilujeng siang Bu. Siang dungkap sonten Mbak Yu. Oh sore. Jenderek bebingah niki badhe nyumbang lagu Mas. Sumangga ngersakaken lagu menapa nyawiji sesarengan Selendang Biru. Barangkali ada yang mau nyanyi, monggo. Semoga dipun diaturi Mbak Dena, nggih. Duet kalih kula. Ingkang kepareng dana swanten. Mas, ada kok Mas. Oh, iya. Ada Mas Uji. Nggih, Mas Uji. Mau jar arep nyawer. Mungkin dipun serantos. Nah, yo Mas Uji endi yo? Uji. Yo. Joget. Joget. Ayo. Ayo Mas Ade. Semoga sesarengan nyawiji lumantar Darna. Mboten sangang gerau nggih Mbak, langsung mawon. Darna. Iya. Wedding Musik Masih bersama Kak Dena. Yang kowe njaluk luwe mending aku sing ngalih yen wis mati rasa endang ngomong abete nyunggo katresnanku yen kowe njaluk mending aku sing ngalih yen wis mati rasa endang ngomong aja bakal duli karo selendangmu selendang biru naneng pundakku hilang tanpa bekas neng klambiku selendang biru sing ana ning pundakmu ilang ra bakal balik ning tanganku ilang bareng rasa tresnamu Darna. Ayo joget. Wedding Musik. Joget. Asik. Asik. Ayo Lek Putri. Yang kowe njaluk lebih
rasa endang ngomong aku tuyunggo katresnanku yang uwe jaluk lebih mending aku sing alendang biru lumper tanpa warna bekas neng klambiku selendang biru sing ana ning pundakku ilang tanpa bekas neng klambiku ilang bareng rasa tresnaku selendang biru bareng mati rasaku matur suwun Matur suwun matur sembah ampun lenggah langkung rumiyin lah pripun Mas niki sedaya Mas rawuh sebentar Mas sederek nggih nggih pripun sederek dipun aturi nderek Iya. paring Sukopali Suko. Oh nggih. Barangkali ada yang mau lagi ngoten. Nggih, Mas aku pengalaman loh Mas. Ah nggih. Lah kok nek do nyanyi mbake penak ngono. Boten makaten. Ternyata di sini banyak biduan-biduan yang tak kalah hebat dengan suara emasnya. Ya, barangkali ada saudara-saudara Mbak yang di sini yang mau dono swanten, mau menyanyi, bergabung bersama Darna Wedding Music. Barangkali Mbok menawi oh ada Mas. Oke, sumangga nyawiji jumaten kula Mas. Mas Ade. Mas Ade. Nggih. Mas Ade sumangga pareng nyawiji kalian Darna Wedding Music. Nggih. Jare suarane elek Mas. Mboten napa-napa, pokoke sing penting cukup ngibur sedaya para rawuh. Tes. Cek sound Mas, nggih. Sumangga Mas direncangi. Tes. Boleh duet juga boleh bersama sinten jenengan milih mbak sing lemu napa sing cilik padha wae sing penting padha bolong masa yo ngono Mas kae sing luwih lemu kae sing luwih pengalaman cara klopone kambile saya tuwa ning ngrekno ya getahe ya Allah luar biasa nggih ora apa-apa Mas engko tak dampingi wong aku ya padha latihan suaraku ya elek. Sesarengan kalian sinten? Kak Esti napa Kak Sinta? Pupusing Nelongso bersama Darna Wedding Music Entertainment. Nggih. Kak Esti semoga keparengan nyawiji mboten napa-napa. Engko digandeng Mbak Esti engko nek kira-kira engko ndredeg. Kita yang tes. Baik Mas Ade tadi ya. Ya. Ampun ndredeg Mas. Aku ndredeg Pak. Akan ndredeg. Bersama Sade dan juga Darma Wedding. Sebuah tembang Pupusing Nelongso. Aku ngerti Pak. Aku keneng ngopo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku menting ke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Goyang ya Mas. Sesek ning jero dada pancen nglarakake arep kepiye maneh aja selak batinmu marang kahananmu kames pupusan rasa
tresnoku. Satenane takdirku sing jawabke sliramu beto ati beto lambe Wis kadang hati rasaku kaman lunga tangisku beci ego lunga saka uripku Mari pasang rangke lintang ning angkasa kowe teko gawe loro marang tresno iki satu pilihane wong tuaku sepurane mas yen gawe loro atimu sliramu beto ati beto lambe wis kadung mati rasaku kamas rumah tangisku beci kowe lunga saka uripku mari pasang rangke lintang ning angkasa kowe teko gawe loro marang tresno sepurane yen gawe loro atimu sepurane yen gawe loro atimu oh ya sampun mas apa malih neh neh ya ora apa-apa jere nggih apa ora iso dadi siji monggo nanti Mbak diajeng Mbak Sinta oh nggih sekedar Mas nggih untuk sahabat-sahabat keluarga besar ingkang kalau mau dereng foto mbok pilih samangke sak sabenipun teman kalian dari akan konturipun tamu saged kembali ke panggung untuk melanjutkan sesi foto bersama keluarga besar dan sahabat-sahabatnya. Sekali lagi untuk mempelai berdua mbok pilih sampun kacekap dari akan konturipun tamu dipersilakan untuk naik ke panggung melanjutkan sesi foto bersama keluarga besar dan sahabat-sahabatnya. Sedaya paraga omong tamu monggo kasuwun pinarak wonten panggung foto bersama rombongan wonten siang menika minangka pungkasanipun pahargyan tasyakuran pamboyong temanten wonten ing sinika. Matur suwun alhamdulillahirabbil alamin sedaya sampun kaparingan kanugrahanipun Gusti saengga lumampah sedayanipun kanthi lulus. Terima kasih untuk semuanya. Terima kasih audio sound system, terima kasih teman-teman juru foto dan video shooting. Terima kasih untuk seniman dan seniwiwati. Monggo dilanjut sampai selesainya acara. Alhamdulillahirabbil alamin saking kula kathah panjenengan ngapunten dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Mas Nur. Satu tembang terakhir ya kebersamaan kita bersama Dharma Wedding Music Entertainment. Kalau ada kesalahan, ada kekurangan, kita satu tim mengucapkan banyak-banyak mohon minta maaf. Semoga di lain hari, lain waktu kita akan bertemu kembali di tempat dan acara yang berbeda. Diucapkan banyak terima kasih juga, selamat sore buat semuanya. Mas nyanyi pora? Nyanyi pora? Ayo. Ndak gelem rasa bodoh. Ayang-ayangan. Ora iso.
pancene rasa uwi aku coba. Aku seliramu rati senadyan dunya rapi sonompo bakal tak coba yen turun